Ayo Mas, sing gumyak sing regeng. Cacos, ya Nduk. Oh. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden kepimuran. Dua kali kesini jam 10 Samarinda ya. Di apa tadi airport mana itu tulisannya bukan Samarinda tapi apa ya tadi tulisannya itu. Udah balik papan udah. Enek raden-radene ngono mau. Apa? Ya wis pokoke kuwi. Ha iya. Lek bapak karo kanca-kanca iki mangkate saka Yogya, terus mudune ya ning nggen Samarinda. Ibumu lek bolak-balik numpak pesawat to Bukesi iki. Oh, ngoten. Mau pas mendarat, Nduk, aku nganti isin. Ing atase mendarat tok sikile melu ngerem lho. Lah kan kalau mendarat itu kan bukan kaki aja yang ngerem. Apane? Kula nggih ngoten niku, mesti kula jongkrokne teng ngarep. Rasane kados maju-maju ngeten lho lek pesawat nggih. Alhamdulillah. Piye bareng sowan ana laladan kene, Desa Bukit Raya nok iki nok. Seneng banget, Pak. Heeh. Semono mbiyane iki kabeh penggemarmu kuwi. Nggih, alhamdulillah. Niki kula teng mriki nggih sampun ping ra kaping, Pak. Oh, bola-bali. Nggih, bola-bali teng mriki. Ndek winganane niku dalange anu napa dulur kula piyambak. Sinten? Pak Budi, Pak. Bapak Oh, Pak Budi Asmara. Pak Budi, oh, nggih. Niku asli saking Sragen. Niku senior kula nalika SMK. Niku tasih sederek kalih kula. Pernahe piye? Pernahe nggih anu niku apa paman. Paman. Napa, Pak? Pak Lek. Oh, bener paman, heeh. Nggih, paman. Iya, sing penting ora paman sengkuni lho ya. Ndak tidak. Nuwun sik iki dirawuhi karo Pak Kadis, dirawuhi karo Pak Faisal. Bapak Kadis namanya Bapak Asmane sinten malah kesupen kula wau. Bapak sinten Pak Kadis? Yes Pak Kadis saja. Nggih. Pak Kadis terus Bapak Faisal kuwi sing Faisal sing nyponsori sampean iso teko kene. Pakai baju batik warna orange. Nah. Iya, Bapak Faisal terus kali sinten malih, Pak? Pak Kades Harnoto no. Pak Kades Harnoto niku sing pundi? Ayo digoleki dhewe sing ndi. Pak Kades Harnoto. Tirasen jenengan sing ireng to, Pak? Sik tak golekane sing paling ireng dhewe. Kowe aja kok bulan-baleni aku isin yo, Ken. Ya Allah! Pak! Lah kuwi wong apa? Kowe iki tak keprok ora ngono kuwi. Mboten Pak, maksudnya nggih wong. Ya Allah, Pak kok kene ketok untune tok. Nah manise. Ya Allah, lek ganteng ki lho. Aja ngono. Yang mengabdi ngene lho, Nduk, sing mengabdi karo warga masyarakat iki dudu tentang kulite sing putih, kulite sing expect Pak kula niku. Mboten seneng ya? Gak seneng Pak, ketara lek tidak ada kerja kerasnya. Wah iya. Tulus, gak kerja keras. Lah iki lho, saking irengi lho, Pak. Inilah yang dinamakan kerja keras, Pak. Ya. Itulah yang dinamakan lelaki jantan. Betul. Lelaki yang setia. Bapak iki nih uangnya nggih banyak loh Pak Haryanto niku. Pak Harnoto. Uangnya nggih akeh ning wonge nggih mboten gelem perawatan. Suntik-suntik putih nggih mboten purun. Niku namanya setia kepada perempuan, Pak. Terus kayak tiangnya niku awean. Loman. Loman. Ketemu kalih kula niku napa jenenge maringi sangu gitu Pak. Kalih cah cilik-cilik niku nggih Loman. Syukur. Nggih alhamdulillah Bapak Harnoto. Harnoto niku saestu tiange gagah
perkoso. Nggih, Gagah Perkoso. Heeh. Gandeng sampean iki lak ya sinden multitalenta, aja kalah karo dagelan. Yen dagelane pinter ngonceki tembung-tembung, gandeng Pak Kades iki Pak Harnoto, kira-kira per suku kata dijabarkan kira-kira artine piye kan? Harnoto. Har ya apa? Har niku hari ini telah mengadakan acara semalam suntuk dengan dalang Ki Cahya Kuntadi beserta bintang tamu nikah. Wihar. Har. No. Noto desa noto acara noto sembarang kalir Pak Harnoto niki Harnoto niki sampun apa ya Pak? Wasis. Nggih, wasis. Nggih. Terakhir to. Ayo. Tondo-tondo anggene ngabdi marang warga masyarakat mergo kulite ireng aja ngono lho. Kok piye? Tanda-tandane lek arep niteni iki pokoke wonge sing kulite ireng dhewe. Iya. Tanda-tandane. Ning ireng-irenge sepur nduk akeh sing ngenteni. Ngenteni, Pak. Mugi-mugi nggih Pak Hartono tetep langgeng anggene Harnoto. Napa anggene anu masyarakat tetap amanah ya, Nduk. Nggih, Pak. Mugi-mugi tahun ngajeng saged nanggap kita, nggih ta, Pak. Kita sedaya. Kita warga seni, jaranan Dendut Kreasi. Nggih. Iya. Nggih. Desane kene iki Bukit Raya. Yen ra iso nerjemane dudu Niken Salindri. Bu. Pak jenengan mau mboten semayan sik to, Pak. Jatono tak catet sik lho, Pak. Ya ora, sampean iki sinden cerdas, pinter, multitalenta tur larang regane. Jadi harus spontan ya. Lah aku wong 11 karo sampean ijen, biayane iki akeh sampean lho, piye to. Astagfirullah, Pak. Lah iki ya aku rada lemes lho, Pak. Ya kurang entuk lemes entuk akeh. Wis entek ket kae, Pak. Alah, ora iso. Wis dilunasi ya. Ayo Bukit Raya. Bu itu adalah budaya. Nah, kecekel saiki. Budaya. Jadi desa niki niku akeh budayane dan menghargai budaya. Apalagi budaya seni, Pak. Leres. Desa sini tuh menghargai budaya dengan cara menanggap tontonan seperti ini. Kita semuanya sayang kepada seni. Wis Pak ngono ae lho, Pak. Sing ndek-ndek ae lho, Pak. Ra. Bu. Ayo, Bu. Bu. Mbak kon bantu mikir. Rasane dina iki seneng banget, Mbak. Ya. Ya ikilah pertunjukan wayang kulit semalam suntuk. Ya inilah sinden. Bulet sapa ne, Mak? Wes kuwi ae, ora ndak kira bingung sampeyan. Aku mikir, Pak. Ya iki kene kangen karo suaramu karo Gojek ya karo nembang karo Gojek karo nembang ya no. Nggih. Wes saiki tak iki nek musiknya mboten ta, Mas? Enten, Pak, niki musik goib, Pak, namine, Pak. Endi? Niki? Kuwi apa kuwi genahno mixer no. Musik goib. Karaoke Pak Minuswan. Ayo, nggih. Sing rada alus dhisik engko saya anget ngono kan. Wis apa kira-kira? Nggih, sampean kuliner ini. Yo bawono kudu bawa. Nggih, bawa riyen. Anu Dimas Niken Salindri, Pak. Oh iya, Pangkur berarti ya? Nggih, Pangkur. Pangkur, nggih. Dimas Niken Salindri. Ya. Karya Ki Cahya Kuntadi. Ayo, Cahya Kuntadi. Cahya Kuntadi sapa ta? Kirangan nggih, Pak. Cahya Kuntadi niku sinten, Pak? Pak Cahya Kuntadi iki dalang sing ditresnani karo Pak Kades Harnoto. Ngono kuwi. Pak Cahya Kuntadi iki Bapak Sambung. Heeh, sambung buah. Bapak Sambung ning panggung. Iya, oke. Ya. Nano. Gitu. Timen buta yang ram baka. Aku ngeprank anu, Pak, gendere, Pak. Lah kok iso? Gendere tak prank. Ki marep tak done terus ra sida ngono lho, Pak. Oh, to.
Kuwi wis kepreng ketahuan mau ya. Keluwen kok doan. Masih nangling cahayani roka eksi terusnya kan Pak kinten jenengan anu tunggale bojone sing ngender iki lho terus ata saking sa salwireng re nambang bakso waska Lenambaran jiwa tomo terakhir Driya sumarah mring Gusti yen langgame terus dindangdutne karyane Mbah Sukron piye? Napa, Pak? Lho sambung wanci dalu. Oh nggih. Oh ya, nggih. Ya. Diaturake karo putune. Ayo, Mbak Niken Salindri. Ah. Ya, Nduk, coba kaya apa langsung bae buka celuk, yuk. Sing gedhe Pak laporan Kang Mas Bapak Jambul Rupita saremo
Dangdut slow, awas. Oh, ya. Ya. Sing gedhe Pak ngapur rambut Kang Mas Papua jenggot sejentong hatiku sambungku mengewan citaluk rupi dasarimu kalawan karepmu Kang Mas Kang Mratiti saking muri lestarine ati pirantine tanono ingkang nyerume yamong akibate aku mong bayangke ramu ing hatiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki Pamotenan sidak dadi sakelata kanthi meka padha mati Mendah paya yen prasida urip lan andika mesti bakal melayat jara lahir putri Celesta terus bisa nyumaran diko Luar biasa.